Lah kok nyuman temen ki piye to ki? Ngetes iki lho, Bos. Kuwatane sepiro toilet iki. Dadi kowe aja percaya karo gambar karo foto iku tak tes langsung real apa eneng iki. Tak pakete, Bos. Piro paketane? 5 barang nggur 9 juta iki. Wi kayu apa kok murah men? Kayu jati, engko nek gak jati teko omah aja dibayari. Tak sepilne barang iki. Nomor 1 Mas, endi Mas? Nomor 1 meja belajar lho, Bos. Meja belajar kene sap-sapane, ya toh. Iki jek mentahan lho, Bos. Engko nanti dikirim di finishing. Ya, sing kene. Nah, sing kene nek pintu. Iki. Nek pintune ya an. Nah. Iki nggo anak ki berarti ki. Oh, iki nggo anake. Lah iki nggo anake toh. Iki sing pertama, sing kedua iki bojone ki macak. Nah. Iki wis komplit raci. Jati kabeh, kacane oval. Komplit kursi, Bos. Komplit kursi. Iki sing kedua. Sing ketiga, dikir baju, Bos. Nah, iki nggih lemari baju 3 pintu. Nah, sing kene sap-sapan. Lon sepeno. Kayune nek ki serit Mas ki. Ya, pokoknya gak jadi aja dibayari pokoknya. Nah, ini sing ketiga. Nah, sing keempat iki lho, Bos. Sing keempat. Sampe ini gede nih. Ukurannya sampai terus 10, duwire 2 meter 10. Iki jenenge lemari apa to Mas ki? Ini lemari jas atau lemari gerabah, Bos. Iki copotan atas bawah lho, Bos. Iki ngisor dhewe, bawah anu atas dhewe. Berarti kena knockdown ki. Ya, iki jadi iso dicopot ngisor dhuwure, ya toh. Iki sing keempat, sing kelima iki lho, Bos. Meja TV, Bos. Ora gemen-gemen, darane sing gampang buka kae iki lho. Nek iki padha percaya Mas nek iki jelas e. Full jati kabeh sepilno lho, gilap lho. Iki sing nomor 5. Jadi ini ya, 5 barang cuma 9 juta. Ini 5 barang. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah aku bayari COD. Lah iki nggo DP apa ora to masak meneh biyane ki? Yo. Bakul online nggo DP to. Bakul online ki ora nggo DP to, Bos. Engko nek amanah pokoke ya. Nek order gak usah DP, gak usah uang muka. Kirim alamat lengkap ae ning WA aku di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara, ya to. Barang teko omah, barang tak kirim teko omah dicek sik. Nek ora sesuai, ora kayu jati, aja dibayar. Berarti wani garansi. Tak garansi pokoknya tak jamin. Pokoknya barang meskipun teko Jawa Tengah, teko Jawa Timur ujunge Madura, pokoknya ya barang ora sesuai tak gawe mulai neh, aja kuwatir. Oke. Wis pino.